Halo halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel ya. Oke, apa kabar semuanya kawan-kawan? Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat. Oke, di vlog sore ini aku akan melihat apa aktivitas anak-anak rantau ini ya, selepas kerja sore hari itu apa kesibukannya. Ayo kita lihat ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wow. Nah ini ya, ini dapurnya ya, Lur. Jadi yo koyo iki ya, Lur. Ya. Oh, gawe sayur entek iki. Oh, iki dapure. Ah, iki gawe opo iki, Mas? Wah, mantep, Lur, gawe bakso. Wah, lho. Bakso Mas Bro. Nah, kayak iki ya. Lho. Ah, iki ya, iki masak bakso ya, Mas. Ono sayur apa iki? Oh, sayur kae, rica-rica iki, Bos. Rica-rica. Seger iki, sedep iki. Oke, arep bakso iki ceritane, Lur. Salah ala ibu-ibu ya. Pinter Mas kuwi ya. Oh, ya iki lho. Ono kulkas barang ya, Bos. Iki jerone apa iki, Bos? Ya di review. Sayure lengkap, guys. Ana godhong pakis, ana tahu. Wis pokoknya pepek lah. Tinggal oh, ini nggone ayam iki. Ayo ayam iki. Oh, ana tahu wis lengkap pokoknya, Lur. Ya wis kaya iki lah so. Suasanane yang perantauan, Lur. Iki ya wis nek turu nek dukur kono. Iki nek nggih wayah kelahiran awan diputer kelenengane jos kae. Turune ndok dukur ana kamare. Nah, iki Mas kula wis masak ya, arep masak bakso ya. Ya wis ngono Lur ya. Baksone wis meh mateng, aku tak mangan bakso. Lah kuwi baksone. Bakso. Rico. Ya wis ngono sing nonton ya, matur suwun ya, aja lali di subscribe. Sirung nonton yang nonton, oke? Okay? Mana ya Lur? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.